Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, penyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten kesupen dateng ketua majelis taklim majelisipun Bapak Haji Sundari, Bapak Haji Sofi ingkang kawula mulyakaken, para hadirin hadirat jamaah Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken. Lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati nabi Khadir Abdul Abbas Balya bin Malkan wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaid al-Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi'ulumihim. Syai'ul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan, Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri, saha dumateng sedaya jamaah Masjid An-Nur menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan kelepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun maringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun maringi putra putri ingkang sholih lan sholihah. Kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah.
Semoga nglajengaken ngaos malih kitab Syama'il Muhammadiyah. Kitab yang pertama menika kitab Syama'il Muhammadiyah. Nerangaken menika tata cara bersisir Rasulullah. Carane jungkasan Kanjeng Nabi. Hadis ingkang nomor 3, Haddasana Hannad bin Sari. Ingkang ngarang menika Imam Tirmizi niku diceriyosi saking Hannad bin Sari. Qala dawuh sapa Hannad, Haddasana Abul Ahwas. Hannad dipun ceriyosi saking menika Abul Ahwas anil As'ath saking As'ath bin Abi Sya'sa an abihi saking Abi Sya'sa. Jenenge angel-angel Bu nggih. Wong dhisik ngono nggih jenenge. Lajeng an abihi an Masruqin saking Masruq an Aisyah saking Siti Aisyah. Qalat dawuh sapa Aisyah. Garwanipun Kanjeng Nabi namine Siti Aisyah. Ingkang nem piyambak perawan dhewe Aisyah. Beliaunya dawuh ingkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku la yuhibbu at-tayammun fit tuhurihi idza tatahhara. Kanjeng Nabi niku remen anggenipun nek nindakne sesuci niku dipun kawiti sisih tengen. Bahasane tayammun. Jadi Kanjeng Nabi nek wudu ngoten niku sing disenengi sing dipun lampahi rumiyin sing sisih tengen. Pamane tangan ya tengen rumiyin. Nek sikil ya sikil dhisik. Niku senengane Kanjeng Nabi nggih ngoten niku la yuhibbu at-tayammuna fi tuhurihi idza tatahhara. Jadi kula panjenengan nggih ngoten, Bu. Nek lampah-lampah napa mawon sing apik-apik gawe tangan tengen nggih. Gawe anggota yang kanan. Apapun yang baik sing apik niku didhisikne gawe anggota yang kanan. Contoh makan. Maem sae napa mawon? Ayo to Pak jawaban Pak. Maemi sae napa mawon? Nek perkawis sae tangan kiwa apa tengen? Tengen. Astane tengen. Soale penggawe apik. Ngoten. Jenengan pangapunten nulis napa mawon sae napa mawon? Gawe tangan napa? Tengen. Lho soale kan ono wong nulis iki kiwa. Ngene ngene nggih. Terus pundi? Wong luar negeri lho jerene wong luar negeri. Lho iki awake dhewe aja tiru sing elek-elek lho ya sing apik ae ngono iki. Lho sing barang apik nulis kan ya barang apik sae, tangan tengen. Ngaten ibu-ibu buka Quran tangan tengen. Ngoten lho Bu nggih. Mulane jenengan wudu tangan-tangannya sing kanan nggih, kanan dhisik. Ngaten mengke sikil ya sikil dhisik. Bu, alhamdulillah salaman iki sae napa mawon? Ya tangan tengen to? Tangan tengen, apa enek wong salaman tangan kiwa? Lho, apa enek niki? Ya enek tapi enten tiyang sing mboten gadah nika asta. Ngene biasane. Ngoten ta Bu to? Lah, kula jenengan niki sing apik-apik dhisikne gawe tangan tengen. Namine tayammun. Senes tayamum lho nggih. Tayammun mendahulukan tangan tengen atau anggota yang kanan. Bu, mlebu masjid sae napa mawon? Dhisikne sikil ndi? Tengen. Ngono mau ya ngono. Ayo, kelingan ora wau. Jenengan mlebu masjid niku sikil tengen apa kiwa sih, Pak? Alhamdulillah. Ngono lho ya. Apik, sikil tengen dhisik. Ngeten. Saiki diwalik. Perkawis sing mboten sae niku yang gawe tangan kiwa. Contoh, gawe anggota yang kiri, contohnya pangapunten nek toilet. Mboten sae to? Mboten sae. Istinja tangan kiwa. Ngeten, pangapunten ibu-ibu ngupil. Ngupil lho ya. Wong ngupil gawe tangan kiwa apa tengen? Ngene lho, kayak ngupil iki aja ngene, Pak.
Ora pantes. Kiwa soalnya ora pantes. Ana wong angop. Angkop iki sae napa awon? Awon, ayo jajal jenengan bayangin nek wong wayu jajal angop bae. Wayah ngaji lho ya ngono angop bae. Ora apik. Mboten sae. Terus pun ditutupi tangan kiwa. Nek nutupi ngeten, pirsane mriki. Wong angkop iki carane nutupi lho Bu, tangan kiwa diwalik. Ngene iki. Tangan kiwa diwalik. Sing nggih nutupi niki gegere tangan kiwa. Ngene. Jenengan ya ngono, Bu. Masa aku ngerti ora ditutupi wae. Mau wangat tambah wombo. Ngono kae. Lho iki lho. Monggo tutupi. Ngeten wong angop, wong wahing, bersin tutupi tangan kiwa diwalik. Carane ngoten iki, Bu. Ayo ndelok pitik. Ndelok pitik lho, ndoke pitik kae tangan kiwa apa tengen? Iya lho. Biasane sing tukang ndelok ndoke pitik iki lanang apa ibu to iki? Ibu. Kayak ngono ki gawe driji apa? Jentikan apa jempolan? Lho, kiwa panggah ora apik lho, Pak. Mboten sae iki ya panggah kiwa. Ngono. Aja jempolan lho ya. Mesake pitike. Ngono lho, kiwa-kiwa. Terus malih pangapunten. Jenengan medal saking masjid, biasane sikil kiwa apa tengen? Metu ka masjid, sikil kiwa apa tengen? Alhamdulillah. Ngono lho, Pak. Jadi awake dhewe iki arep nglakoni apa delok dhisik. Iki apik apa elek? Nek apik ya tengen, ngoten. Nek elek kiwa. Lho Pak, mamane ngene iki lho mlebu masjid sikil kiwa dhisik. Napa pareng? Pareng. Ya ora dosa. Tapi nek jenengan nglampahi sunahe Kanjeng Nabi, tindak teng masjid, mlebu teng masjid, apike sunahe sikil tengen rumiyin. Ngoten Bu nggih? Yo jawaban ibu-ibu, gawe sandal saya napa awon? Lah biasane dhisene tengen apa kiwa? Yo sak ceduke jare Pak Kaji. Ora telaten ngono modele. Ya sandal tak piye iki piye ngono kuwi. Ayo gawe sandal iki lho, apik apa elek kuwi? Sae dhisene sikil. Heeh. Lah nek nyepot sandal. Iki tenanan lho ya. Kiwa nyepot sandal iki dhisene sikil kiwa. Ayo saiki jenengan angen-angen iki rada angel lho iki, rada angel. Nyepot gawe sandal sikil tengen, nyepot sandal sikil kiwa. Jenengan mlebu teng masjid dhisene sikil tengen. Terus di metu ka masjid sikil kiwa. Saiki ngen-ngenen Bu. Jenengan go prakteko balik kok kene. Saiki arep mlebu nek masjid, plek. Bener ta ya arep mlebu masjid. Wau jerene nyepot sandal dhisikne. Yo bingung neh ta ya. Nyepot sandal dhisikne kiwa. Lah delalah niki wau kan mlebu masjid. Piye carane? Ayo jajal. Dilepas. Dilepas sikile. Oh sandale. Ngono lho, ngene Pak. Iki penting iki. Dadi ngeten, wong kula panjenengan niku nek tindak teng masjid, carane ngene iki, carane. Pamane niki sikil nggih. Niki sikil. Ketawis mboten Bu jenengan. Pamane iki suku lho ya, iki suku sikil sandalan arep teng masjid. Niki kan dicepot sandale sik. Ngeten, utawa niki mengke kan ngene, pangapunten, sandale dicepot sing kiwa. Ngeten. Ojo langsung diunggahne nek masjid. Dadi ditumpangne sandal utawa jenengan tumpangne nek napa niku? Napa niku Pak? Lemah utawa paping. Ngenen, tapi ora penak tumpangne nek dhuwure sandal mawon. Dicepot tek ngeten iki tumpangne sandal kiwa, sikile sing tengen cepot langsung munggah nek masjid. Carane ngono kuwi, Bu. Paham mboten? Ngono lho carane. Mau ngono apa ora? Alah, aku ora percaya. Ya Allah. Mau carane mlebu masjid ngono ya. Baleni neh, cara mlebu masjid
sikil kiwa diangkat dhisik, cepot, tumpangne sandal, bar ngono sikil tengen langsung dipancatne dateng masjid. Sunahe ngono kuwi. Lah saiki nek metu ke masjid, lah metu to? Metu masjid terus pundi sikil kiwa metu dhisik, tumpangno sandal lho ya. Bar ngono sikil tengen langsung diblusukne sandal tengen, sikil kiwa nusul dilebokne sikil kiwa sandal kiwa. Ngono. Iki carane. Nek metu, baleni. Modele kaya muwikir jenengan iki. Metu ya niki ya. Metu ke masjid. Iki sunnah lho Pak, sunnah. Metu ke masjid, ketokane metu. Kan didhisikne sikil kiwa riyen. Leres nggih? Metu aja langsung diblusukne. Terus pun ditumpangne sandal. Bar ngono sikil tengen langsung diblusukne nek sandal tengen. Terus nyusul sikil kiwa kan urung sandalan. Dan sandalan terus diblusukne. Iki carane sandalan. Go. Ayo mungkin jajal balik ngaji dipraktekne ya. Ayo jajal Pak, kira-kira paling bingung. Endi sik ya iki kan ngono ya. Yo dangen-angen iki, ancane nek awal yo wangel niki Bu. Awal niku jan niteni niki wangel. Endi sik ngono kuwi. Tapi kok ngidahe ngoten. Kok ngidahe nek mlebu masjid sikil tengen. Nek metu sikil kiwa, gawe sandal sikil tengen, nyepot sandal sikil kiwa. Mangke diangen-angen Bu ya. Alhamdulillah. Ngono lho Pak. Aku dhisik praktekne lho Pak. Praktekne piye ya ngene iki. Tapi terus tak belajari. Kok nek ora dibelajari Pak gak bingung. Iki lho Pak, wong niku nek ngaji duwe ilmu, sekecil apapun ada ilmunya. Sampai gawe sandal mawon niku enek ilmune. Oh, alhamdulillah. Pun monggo mungkin kalih ngamalaken gawe sandal nggih Bu nggih. Terus wa fi tarajjulihi idza tarajjala. Mriki nalikane Kanjeng Nabi nek jungkasan. Kanjeng Nabi nek jungkasan niku dhisikne sing sisih tengen dhisik. Jenengan nek jungkasan ibu-ibu nggih ngoten, sing tengen rumiyin. Aja sing kiwa. Biasane nggih ngoten jenengan. Ayo iki diangen-angen nek jungkasan piye Pak jenengan? Langsung kiwa apa ber-ber ngono ae. Lha ya sak raine iki. Dadi sing tengen dhisik ngeten iki, jungkasan sing tengen baru sing kiwa. Dadi Kanjeng Nabi nek jungkasan ngoten niku ngeten Bu nggih. Alhamdulillah, aku yo ngerti yo ngaji lho Pak. Dhisik ya pokoke ya jungkasan wis pokoke jungkasan. Tapi baru kayak ngaji nek jungkasan sunahe wis sisih tengen dhisik. Ngeten bareng ngono kiwa. Selajengipun wa idan ta'alihi idan ta'ala niki wau sandalan. Ya ngoten. Kanjeng Nabi nek sandalan ya dhisikne sikil tengen rumiyin. Bareng ngono sikil kiwa. Monggo ngeten iki kula jenengan umat Kanjeng Nabi sebisa mungkin sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi dilampahi. Niku rasa tresno kula panjenengan kalih Kanjeng Nabi selalu mengikuti jejakipun Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Muhammad bin Bashar. Ingkang ngarang menika dipun criosi saking Muhammad bin Bashar. Qala dawu sapa Muhammad bin Bashar. Haddatsana Yahya bin Sa'id. Aku diceritani saking Yahya bin Sa'id. An Hisam saking Hisam bin Hasan. Anil Hasani saking Hasan. An Abdillah saking Abdillah bin Mughaffal. Qala dawu sapa Abdullah naha nyegah sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi melarang dhateng kula panjenengan nganit tarajuli illa hiban. Kanjeng Nabi melarang nek jungkasan aja sering-sering jungkasan. Ngono. Aja sering-sering jungkasan, khususnya bapak-bapak. Pangapunten. Jenengan apa ya sering jungkasan, Pak? Malah ra tau. Kadang kalau ra tau jungkasan wae. Niki. Lho Kanjeng Nabi ku melarang aja sumpering jungkasan.
Obah titik ngono jimuk jungkas sret. Ngene kae. Obah titik jungkasan sret. Kuwi ternyata dilarang kali Kanjeng Nabi. Ojo sithik-sithik jungkasan. Mula Kanjeng Nabi melarang ojo lho ya titik-titik jungkasan. Kuwi penggawe saru, mboten pantes. Obah titik mlaku titik teko kono cethukan koncone sret ngono kuwi. Apa meneh wong lanang, Pak. Ki ternyata ora apik, dilarang Kanjeng Nabi. Paham nggih? Bener Kanjeng Nabi niku ya tau jungkasan tapi ora tau sering. Biasane ngono, ora sumring titik-titik jungkasan mboten. Ya nate jungkasan. Dan tapi ibu-ibu, Bu, nek jenengan berhubung putri niki ora apa-apa, ora masalah. Jenengan, jadi jenengan monggo nek teng dalem jungkasan. Ojo jungkasan mau seminggu ping pisan. Kadang enek sesasi pisan, ngono daul jan kaya mak lampir kene. Ayo jungkasan. Apa meneh nek kepanggih kali garwane nyenengne. Ngeten, Bu. Ngono lho, iki nek dawuh iki. Apa meneh ibu-ibu pengen nika ganjaran. Memiliki dawuhipun Kanjeng Nabi ya Fatimah iqahunna lahu ta'aman wa syaraban wa duhnan afdalu min ita'am. Sapa wonge wong wedok sing paling daharan kae kalih unjukan dateng bojone iki ternyata luweh utama daripada sedekah daharan 40 fakir miskin. Lho, Bu. Ayo wis digekne kopi purung nek enjing. Sampun, alhamdulillah. Ngono ya nek esuk digekne kopi ora? Gewekne. Darane ya dicepakne, Pak ya. Alhamdulillah. Marem nek ku ngaji iso kasil. Dadi nek esuk sarapan dicidukne, kopi dicepakne ngono to. Rokok piye? Lagi. Rokok ya ora. Yo, jadi ki lho, ngene iki ora dijekne kadang kalau kon ngekene kopi ra gelem. Bu, kene kopi, Bu. Kopi tuwek gawe dhewe ngono iki. Modele nyeneni bojone, kon ngekene kopi. Padahal temen iki ganjaran, Pak. Ganjarane ibu-ibu. Bu, ayo amalaken sesuk ngekene kopi bojone. Iki amalan, Bu, saestu. Modele wong ini kadang nek pancene manten anyar ngono kae. Urung sampe njaluk wis digekne. Manten anyar lho ya. Manten anyar iki urung sampe njaluk Bu gekno kopi niki, yang gekno kopi. Urung sampe ngomong wis digekne dhisik. Manten anyar. Manten kawak ya ngono. Nggih, alhamdulillah. Wong lho beresane iki apik kabeh insyaallah. Sing wedok sholihah kabeh. Jan. Tapi tenan ora ngono kuwi. Alhamdulillah. Aku marem Pak ngene Pak. Golekane angel lho ngene iki. Heeh. Ya Allah. Wes karep diterusne mawon Bu. Golek ganjaran penak. Lah terusane temen iki ora trimo ngegekne kopi, ora trimo nyediane sarapan, akan tetapi nglengani rambuté bojone. Lho iki pernah ora jajal? Ayo bojone dilengani rambute. Dilengani gawe apa? Iya. Oh mesti. Jelantah jerene. Jenengane para mesake bojone to, Bu. Wong bojone kok golekne minyak jelantah lho ya. Ya jelantah gerih pisan. Priye turu dirubung semut niku mengke. Ya lengo-lengo kuwi lho. Jenengan iki nglengani garwane lho, Pak, tak lenganane, Pak. Lho wengane jan mlawu wipis. Ganjarane luwih apik nglengani daripada jenengan nglumpukne 40 fakir miskin jenengan sedekah daharan. Isi apik nglengani rek maneh garwane. Ayo, Bu, mengke balik dilengani ya. Lengani apa nggih? Ya, aja jelantah. Nek jaman dhisik aku pernah ngono kuwi. Zaman semono cilian kula iki mboten jelantah, Pak. Apa niku? Heeh, ora ngaring lho. Nya ora ngaring zaman semono. Yo nglengani bojone. Ngono. Lah Kanjeng Nabi nggih ngoten, pangapunten.
Kanjeng Nabi niku nek nglengani rikmane ya sisih tengen rumiyin. Sisih tengen ngeten iki. Jadi sing dhisikne sisih tengen dhisik bar ngono kiwa nek nglengani rikmane Kanjeng Nabi. Ternyata ya sunnah ngono ki, Pak. Pun alhamdulillah. Ngono nek ora dijek ya ora ngerti. Bu, ndah men romantise. Nek enek bapake terus ngene, Pak, aku pengen ngamalne ngaji wingi, Pak. Piye tak lenganane rikmane jenengan. Luwengane jungkasi, apike. Ora wong lo deresan ora enek lho paling ya. Monggo dipun amalaken. Selajengipun terakhir Haddasana Al Hasan bin Arafah qala haddasana Abdus Salam bin Hadid an Yazid bin Abi Khalid an Abi Ala Al-Audi an Humaid bin Abdurrahman ar-rajulin min ashabin Nabi. Sing riwayane enek wong lanang dari beberapa sahabatnya Kanjeng Nabi. Jadi ora di mboten enten namine tapi niki sahabate Kanjeng Nabi. Anan Nabiya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yatarajjalu ghibban. Kanjeng Nabi ku ora suwering jungkasan. Intine ngono. Kanjeng Nabi ora titik-titik jungkasan. Ya pernah jungkasan tapi ora sering jungkasan. Lah ibu-ibu terutama nek teng dalem nyenenge garwane ngono Bu nggih. Maca ngono nek ngomah macake kanggo garwane, aja macak kanggo tanggane. Bu, enek ora macak kanggo tanggane? Ora enek. Dadi macak iki untuk spesial suaminya. Ana wong macak kanggo wong liya dosa. Dosa iki haram, mboten pareng. Aku niat ingsun macak krana gawe bojoku ngono ya. Aku wedaan krana bojoku ngono. Aja wong liya, Bu. Modele kan nenek, pangapunten. Tak atune jenengan, Pak. Nek metu ngono ki mau macak tapi nenek omah ora macak. Enten napa kathah? Wonge teko. Teko kabeh. Mancine metu mau macak sawi. Enek ngomah lho kon macak belas ra gelem. Ya Allah, ayo Bu diwalik Bu ya. Diwalik nek teng griya macak, nek metu ora patek macak. Lho, sebabnya nyapa nyeneng nek bojone. Pun muga-muga bar ngaji niki mengke balik teko omah padha macak. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon nggih. Ono modele saiki enek kok nemen kok. Metu lho ya, metu iki klambi sing apik-apik. Metu soale nek ngomah alah daster lho ya, suwek bodol digawe. Sampe jenenge kelek iki lho suwek nang pangkat digawe ae. Lho nek ngomah kek ngono ki kira-kira lho sing lanang apa ya betah ngono ki nyawang ngono ki. Nyawang yo. Nyawang kok iso ya Allah dasare bojoku kok panggah kaya ngono to ya. Digawe yae. Oh. Terus pundi? Oh, dereng kan tumbas. Yo engko njaluk sing dasare bolong-bolong iki lho ya. Njaluk bojone. Monggo niki dipun amalaken. Pun ngeten mawon ngajine Samail. Dadi intine nggih, kula jenengan niku nek tindak lampah napa mawon sing sae dikawiti sisih tengen. Ngono. Oh nek awon elek sisih di kiwa. Intine ngoten. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Nggih monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. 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 Terus pundi? Praktekne. Nggih. Nggih.
mundur. Oh, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pun memalikkan sandal. Ana ta nggih? Memalikkan sandal. Apa memalikkan niku apa to? Napa, Pak? Membalikkan kok memalikkan gitu ya. Jenengan ya ora bener nih aku to ya. Wong Indonesia memalikkan gitu ya. Jadi enten ajane enten. Tiyang mlebet nang masjid niku langsung diwalik. Dengan tujuan apa? Tidak ingin dihormati. Jadi dia ini kok ora pengen. Soalnya kan nenek pangapunten, tiyang niku pengen hormati wong napa malikne sandale tiyang. Malikne sandale wong liya. Enten nggih. Contone pangapunten nek jaman nang pondok niku enek sandale Mbah Yai niki perayaan. Perayaan pengen nyapa? Pengen malik sandale Mbah Yai. Jenenge ngalap barokah. Ono. Lah iki entek tiyang sing arep diwalik ra gelem bahasane piye? Aku iki urung mulya, bahasa tawadhuke, Pak. Dadi mlebet teng masjid dhek langsung madhep ngetan, terus wau niki mundur ngono ta ya. Terus pundi? Ya ora apa-apa. Ora masalah, tapi saene ya wau ngono, dhisikne sikil tengen, ngono. Intine ngono, Pak. Pun monggo. Lah niku ya apik Bu, sae. Ana wong wau niku lho malik sandale wong niku ya sae lho. Sae. Bahasane menyiapkan. Wong narep lunga disiapne sandal niku ya apik sae. Kula jenengan ngertos nggih, ulama kiai niku saking tawadhuke gadah tamu, Pak. Gadah tamu. Wau niku sandale diwaliki kabeh. Ngono. Sandal niku dipun wali sedaya, nyapa saking tawadhuke dateng jamaahe. Ngoten, Bu. Mula jenengan kok nek ditamoni sandale dikapakne. Wali, ngono diwaliki. Dadi nengko nek wancine dhewe badhe mantuk ora sandal tak repot. Ngono iku ya sunnah, Pak. Apik ngono ki. Jadi menghargai tamu. Mula enten daerah nggih kula niku enten. Dadi jamaah Yasin ngeten niku pun sami mlempak terus sampean milai sing gadah damel medal metu nyapa mali sandale jamaah. Supaya nyapa mengke jamaah balik langsung nak sret ngono. Orang golek sandale. Pun paham nggih? Intine ngoten. Alhamdulillah pun monggo saiki ngaji fikih. Ngaji fikih, mabadi fikih nomoripun 21. Ma makna ita zakah. Wingi salat sampun sakniki zakat. Artine zakat niki napa? Maknahu iqta'u miqdarin minal mal lil fuqara wal masakin. Yaitu memberikan sekedar harta terhadap fakir miskin. Jadi zakat niku ora diwehne kabeh. Oh, jenengan bondone akeh, zakat ora diwehne kabeh, dicuwil. Bahasane ngono, dicuwil dipendet sebagian dari harta panjenengan diparingaken fakir miskin. Niku namine zakat. Pun paham nggih? Iki monggo. Jadi zakate kula panjenengan nek panjenengan dipun takdir sugih aja lali zakate. Zakate ya diopeni. Bu. Pengen aweh zakat napa-napa zakat? Ayo, pengen aweh zakat napa-napa zakat? Aweh. Pengen to? Kok nek aweh tandane sugih. Tak wehi. No zakatku wonge sugih. Tapi nek wonge nampa zakat kan fakir miskin. Monggo kula panjenengan aja sampai lali zakate. Iki penting banget kanggone tiyang sing dititipi bondo kudu ngerti masalah zakat. Kemudian alaman tajibus zakah. Zakat niku wajib kagem sinten ngalat tujaril muslimin. Dateng tiang-tiang sing sami dagang. Mungkin ana keterangane. Wa ihim tiang-tiang sing sugih sing wajib zakat. Pisanati marotan. Zakat niku setahun ping pisan. Ngono, ora tiap bulan ndak lho ya.
tiap setahun sekali. Pun tak urut nih. Iki ibu-ibu pangapunten, zakat niku sing dizakati sing dhawuh dhewe pertama kali napa kula aturaken emas dhisik. Emas. Gadah emas napa mboten? Gadah. Mas apa? Iki lho. Emas dhisik. Emas niki terus pundi? Oke, Mas Sundari. Emas niki jenengan ngeten. Apa emas sing tak gawe iki sing dadi gelang, sing dadi kalung, mboten. Dudu emas untuk perhiasan, tapi emas yang murni. Emas murni bukan untuk perhiasan, yaitu emas logam. Terus nggih, emas logam napa emas napa niku namine? Napa? Lantahan utawa batangan. Niku ya pangapunten cilik tapi regane larang, Pak. Lah niku mengke nek jenengan gadah emas sing wajib dizakati sudah memenuhi nisab. Nisab niku batas mengeluarkan zakat. Berapa nisab emas? 77,5 gram. 77,5 gram. Gadah napa mboten? Ora duwe. Selos nek ora duwe. Nek gadah niki perlu ngatos-ngatos nggih. Nek duwe gadah, Bu. Oh, toko emas. Toko emas ya mesti duwe niki. Jadi emas murni, nggih, emas murni sudah memenuhi nisabnya 77,5 gram. Enek ulama ndawone dibulatkan 80 gram. Niku disimpan setahun. Jadi meneng setahun, maka itu nanti dizakati dalam satu tahun. Paham nggih? Gadah napa mboten? Mboten ya aman, gadah kudu diperhitungkan niki. Emas sing logam sing murni 24 karat. 24 karat. Nek mboten 24 karat mboten wajib dizakati sing murni. Pun paham Bu nggih? Carane zakat ngeten, pangapunten. Emas murni pinten Bu sak grame Bu? Jenengan sing gadah. 3.800. Wis 2 juta penake lho ya. Iki perumpamaan mawon. Penake sak grame 2 juta. Terus gimana? Dipengne wau nisabe. Nisabe penake dipun damel 80. Soale ulama enek sing ndawone 80 gram. 80 ping 2 juta. Pinten, Mbak? Pinten, Bu? 160 juta. Ngono ya? Ayo niki panjenengan tak jak rewangi hitung-hitung emas bedane jenengan duwe lho ya. Dadine Allahumma duit emas 80 gram, sak grame 2 juta kan temune 100 juta. Piye carane zakati dalam 1 tahun? Iku mengke dibagi 10 dhisik. Bagi 10 pinten? 116 juta. 16 juta dibagi 4. Pinten? Sekawan juta. Leres nggih? Jadi dalam 160 juta tadi zakate 4 juta. Sing 4 juta niku senesake panjenengan. Pihakipun fakir miskin. Carane ngono, Bu. Alhamdulillah, Pak randuwe emas, Pak. Yo ora zakat ora duwe wae. Pak duwe, Pak, tapi cuma 50 gram. Yo ora zakat. Soalnya dereng memenuhi nisab. Pun paham Bu nggih? Pamane duwe emas 100 gram. Bu, tinggalin mriki iki penting. Duwe emas 100 gram. Dicekel wae niki cuma 9 bulan, mboten enten 1 tahun, ya ora wajib zakati. Duwe emas 100 gram, lalah wae niki dicekel 10 bulan, aku arep butuh. Tak dol, ya ora wajib zakat. Jadi ngono ki mengke zakat iki ya 80 gram menake nggih, dicekel nginep setahun. Mengke dalam 1 tahun dizakati. Saiki jawaban ibu-ibu. Pamane kula gadah emas. Aminono to, Bu? Umpama kon ngamine ra gelem modele.
Masih semene, Pak. Masih semene. Kan niki luweh niki nek 100 gram paling luweh niki nggih, Bu ya. Pamane sak HP. Lah kowe iki yo pangapunten wis genep meh setahun. Kurang sedina sesuk, Pak. Kurang sedina sesuk tok iki lho ya. Lah aku iki yo ngene, butuh wae. Butuh. Kurang sedina sok emben aku zakat. Sedina sesuk tak dol, ora wajib zakat. Ora wajib zakat. Heeh. Soale piye? Kurang setahun kurang sedina, Pak. Jadi kurang sedina niki didol. Ya ora apa-apa. Tapi ngene iki ora apik. Bu, lha sesuk wayahe zakat kok iso didol lho ya. Iki jenenge wong ngakali zakat. Heeh. Bar ngono ditukokne neh. Bar ditukokne sesuk kurang rong dina ono setahune didol neh. Iki jenenge wong apa, Pak? Heeh. Wong moe iki zakat. Ora apik. Ngono lho Bu ya. Lah ngene iki mboten sae hukum makruh. Kaya zakat didol. Kaya zakat diwehne wong. Ya ora sida zakat. Bu, paham mboten? Wis genep setahun mamane. Umamane genep setahun, yo 80 gram. Iki meh genep setahun. Wis tak jimoy 5 gram tak wehne wong. Ora sida zakat. Ngono ki. Mula wae niki kudu ngenap meneng setahun jenengan cekel mawon. Pun paham nggih niki? Sing duwe emas ngono kuwi, ora duwe emas ya ora wajib zakat. Alhamdulillah. Oh enak. Ya saiki jenengan tak tangleti, penak duwe emas napa mboten? Ayo to, penak duwe emas napa mboten? Penak duwe emas, tapi nek duwe emas kadang kala eman zakat. Lah iya, zakate 4 juta lho ya. 4 juta iki diwehne. Lah iki lho godane wong duwe biasane temu setane kono kuwi. Wis akeh ngono kuwi. Contone sapa, Pak? Korun kon zakat ra gelem. Jarene pajak, ya entek kae bondone korun tenggelamkan dipangan bumi. Sebabnya nyapa kon zakat ra gelem. Semoga-moga kula panjenengan pinaringan rezeki sing halal, sing kuwatah barokah. Allahumma amin. Pun iki nek gadah carane ngitung zakat ngoten nggih. Nek mboten ya ora wajib zakat. Terus mandape napa nek perak? Mriki perak enten. Perak niku nisabipun 543,5 gram. Penake perak niku 544 gram. Perak. Gadah perak napa mboten? Ora duwene apa iki ya? Perak, tapi nek perak niku ature langkung murah daripada emas. Terus nggih, perak niku sing putihan niku lho nggih, iki luwih murah daripada emas. Niku ya wajib dizakati jika memenuhi nisab 544 gram, dicekel setahun, ku dizakati. Pun orang duwe ya wis rasa dibicara ae ya. Terus saiki wong sing dagang, iki penting. Dagang niku mengke nek kaya duwe emas maka wajib dizakati. Contoh tiyang duwe usaha dagang toko bangunan umpamane. Toko bangunan sing niku mengke modal sak batine nek ditotal dalam 1 tahun niku mengke ternyata 160 juta mamane nanti ya. Kau kan Mas ngono to? Ya, pamane di total modal sak untungnya kok 160 juta, maka nanti disakati. Dados pundi, Pak? Mula jenengan nek enek wong ngedekne toko, niku mengke ditengeri tandane. Tanggal niku lho, Bu. Tanggal ngedekne niku ditengeri engko dilala akhir tahun. Niku memenuhi nisab kaya emas napa mboten? Kok memenuhi nisab kaya emas mengke zakati. Tapi mungkin mboten memenuhi nisab ya ora wajib zakati. Niku sing dagang. Dagang ngopo ae? Ora toko bangunan. Jenengan pamane dagang sayur kok sampai sogih mengke ya dizakati. Bu, ngono lho, dagang ngopo neh, Pak? Napa? Napa, Pak?
Buah ya wes. Dagang buah bisa jadi. Jadi ini kan dia dagang buah gudangnya sampai sak masjid iki kowe. Gede ke ekspor teng pundi-pundi kowe. Ngedalaken mau buah niku teng pundi-pundi kowe. Niku mengke ya dizakati. Tapi des pundi carane zakat? Tekok emas dhisik. Emas, oh emas wau niku regane semene. Lah iki pamane ditotal jenengan oh cocok karo regane emas mungkin dizakati. Jadi wong dagang niku nek arep zakat kudu ngerti regane emas. Dan pun dagang napa mawon paribasan dagang niki lho. Napa arit, lading. Tapi dia sukses kowe. Dagang mamane niki sunduk. Niki napa Bu? Tusuk gigi sampai dia sukses. Bisa jadi niku mungkin ya dizakati. Carane zakat kaya dene emas. Alhamdulillah. Enten sing tanglet mbok pilih. Terus pundi Bu? Cep napa? Giling, oh giling tebu lah iki. Juragane nek sandengku iki. Giling tebu terus pundi? Nek tebu mboten enten zakate tebu. Tapi, lah iki lho, tapine iki lho. Niki nek pamane jenengan ngubengne dhuwit, lha bahasane ngoten. Mengubengke apa ya mengubengke? Memutarkan uang supaya nanti iku bati, kuwi jenenge dagang. Contohnya pamane kula ya dhuwit kula akeh Bu. Aminono to. Dhuwitku akeh jutaan daripada meneng wis iki mengke tak gawe usaha napa giling tebu. Ngono, dadine wis aku dadi bos. Ngono Pak Sundari nggih. Aku dadi bos. Dadi aku dadi bos giling tebu. Wis ngono akhire malah ngene wong-wong iki jenenge ngubengne dhuwit. Daripada dhuwitku meneng nek lemari tak gawe usaha. Lah usaha niki jenenge ya dagang. Lah nggih napa mboten? Dadi tujuane pengen dadi iki jenenge ya dagang. Modale piye pira kae nggih alat niku operasional sampai mungkin menden niku ditotal tiap tahun. Oh akhir tahun jajal tak totali. Delalah cuma 1 juta. Umpamane lho ya. Regane emas 2 juta. Ora wajib zakat. Ora wajib soalnya kan mau niki entuke 1 juta. Lah emas e mau niki 120 juta. Hitung mamane niki tak hitung. Lho kok badine sak kabeh wae niki 200 juta umpamane. Lah ndelok tekok emas pira regane emas di total 120 juta. Niku mengke wajib dizakati. Pun paham nggih? Alhamdulillah. Ngono. Pun enten sing tanglet malih. Apa neh iki jajal? Wadah niku Pak, dagang niku pokoknya pengen ngalap hati niku jenenge dagang. Ora namung giling tebu tok. Jenengan ngingu sapi. Niku mengke tujuane nggih hati. Niku termasuk dagang. Duit-duit 200 juta daripada meneng tak tukokne sapi ae. Wancinaну tak dol. Lha iki jenenge kaya dagang. Duit-duit mamane tak tukokne lele, gurameh. Niku mengke ya kaya dagang. Niku mengke wajib dizakati. Tapi zakat perdagangan. Dudu zakate lele. Nek zakate lele ora enek, zakate gurameh ora enek, zakate giling tebu ya ora enek. Eneke wae niku dagangan. Alhamdulillah. Oh, ngono lho ya. Wong sugih mulane kudu rada perhitungan lho ya. Wong sugih niku kudu perhitungan napa ngati-ngati bondone soal niku mengke jika watene nek wayahe zakat ora zakat. Ten pun. Teko apa nggih? Oh, zakat. Pun saiki napa? Nggih. Tebu. Nggih. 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 Zakat napa mboten ngoten to nggih? Lah, mulai dari awal niate terus pundi Pak Haji kan ngoten. Aku niate awal ancane ya nandur-nandur tok duwe kuwi wae. Ngono kan nggih.
nandur-nandur tok kan niate mboten ngubengne dhuwit. Niku ya nandur ora enek zakate, tebu mboten enten. Tapi nek niate tujuane iki lah aku dhuwitku nganggur. Wis kita ubeng-ubengne ben supaya berarti tak nandur tebu. Maka nanti niku modele ya zakate zakat perdagangan. Ngono, mula niat awal niku kudu ditata dhisik. Wah aku ki ngubengne dhuwit iki ben supaya berarti iki jenenge kok kaya dagang. Bu. Alhamdulillah. Pun. Ngono iki rada angel lho ya, angel. Napa? Memang niatnya senang nandur, tapi kan ada hasil dari nandur itu. Oh, ngoten. Dadi nandur tok oh, menghasilkan. Ya kaya pari niku. Pari mengke kan ya nandur. Nandur tok tok kadhe jenengan kebiasaan kan napa mata pencaharian. Terus nggih. Napa? Oh, mata pencarian. Orang mata pencaharian nggih. Mata pencarian. Leres. Oh, pencaharian. Bahasane pendamelan lho, Pak. Pendamelane ancane ya tani yo. Tani apa nandur tebu? Ya wis nandur tebu. Iki jenenge wong tani. Tani. Lah terus pundi nek tani ngene iki ya ora wajib zakat. Wong tani. Zakat apa? Zakat tebu ora enek zakat tebu, mboten enten. Soale penggaweane ya nandur tebu. Oh. Lah iya nandur pari padha. Mengke nandur pari mamane, nandur pari. Iki tujuane nandur, ancane penggaweane nandur pari, ya monggo. Lah terus mengke diitung. Diitunge ngene, dheke panenane pira? Bu. Tontonan ora? Saya saiki tak deloke kitabe iki lho ya, gabah. Ngono ya, nandur pari, panen. Pinten panenane temriki sing wajib dizakati 13 kental. 13 kental punjule 23 kilo. Lha Pak ya, nandur pari, panene 13 kental, punjule 23 kilo. Ben ayo seprapat lah ya, 4 kental lah nggih. Iku mengke dizakati. Zakatine delok des pundi dheke nek ngopeni banyune banyu udan apa gawe banyu diesel kan ngono. Bu, ini kan nandur pari gawe banyu udan apa diesel? Dalam oh nek 3 diesel, nek rendeng banyu udan. Tapi apa terus banyu udan? Lah kan ngono to nggih. Mengke hitung-hitung nek niku ancene cuma ngembelne banyu udan utawa banyu kali sing mboten bayar, maka zakate niku luwih sithik. Luwih sithik. Ngeten pinten teng mriki dipun dawuhne gabah mengke nek tanpa biaya pengairan 10%. Banyu udan lho ya 10%. Tapi mengke nek umpamane teng mriki gawe pengairan niku 5%. Cuma ngono tok. Bu. Alhamdulillah. Terus pundi? Ayo jenengan tanglet niki penting lho. Pamane nggih, pamane sing penak niki hitung-hitungan lho ya. Hitung-hitungan nandur gabah dilalah wae niki 200 kilo. Pinten niku? 2 ton iki pinten to kuwi? 2000 kilo, penae 20 kental. Ngono to ya? 20 kental. Niku nek mengke ndamel banyu udan, wis ora nek banyu-banyu tambahan tuku, niku mengke 10%. Tanpa biaya pengairan 10%. Lah pinten? Ya nek pamane 20 kental dibagi 10 pinten Bu? Pinten 20? Pinten? 1/10 20 kental pinten? 2 kental. Ngono lho. 2 kental zakate 2 kental. Soale panenane yo akeh. Kon jenengan akeh timen yo zakate. Panenane yo akeh kok ya zakate yo akeh. 10%-e to nggih. Lah engko nek pamane wae niki dhek gawe banyu ya 5%. 5%-e pinten?
sak kental. Separone iki carane zakati. Nek nandur pari napa mboten? Ora wis ora zakat. Ngono ae penak-penakan. Nyapa kok tekok nggih ora nandur no kowe. Eh? Oh wis ngertos nggih. Mboten bersih. Lek panen niku wis langsung dizakati. Ora dilongi terus ki biaya pupuk. Biaya ki ngerjakne mboten. Heeh, entek ora sida zakat mungkin nek dilongi kuwi. Oh winter wong kene. Dilongi ae ngono ya. Ora langsung panen yo pamane genep 200 ton mamane yo. 20 ton. Lha langsung zakati. Ojo dijimuk iki biaya traktor. Biaya iki mengerjakan 1 tahun. Entek ra sida zakat. Ngono pun paham nggih? Ngono lho ya. Jenengan teko ya manfaati lho Bu, manfaati. Pokoke panen langsung zakati. Ora ngenteni tahunan, Mbak, nek panenan niku nggih. Ora ngenteni tahunan. Lah nek ngenteni tahunan entek kok iku nggih. Pun alhamdulillah gabah. Wis ngaten mawon niki sing kelaku te masyarakat nek kaitane pangapunten. Ternak niku angel. Lah ternak niku sing wajib dizakati cuma 4. Siji unta. Bar unta sapi. Sapi utawa kebo sami. Bar ngono wedhus. Karena wedhus sing wajib dizakati cuma kitok. Jenengan ngingu pitik ora wajib dizakati. Bu, ngingu pitik ora wajib zakati. Cuma 4 tok. Unta, sapi, kebo, napa wau? Wedhus. Itu pun angel syaratnya Pak. Angel des pundi? Angel ngene. Ngingu iku sing wajib dizakati. Wedhus, unta, sapi diumbar. Diumbar. Kok sekali ditukane gamblong, tukane gamblong ngono dipakakne, ora wajib dizakati. Ngono, dadine diumbar diculne. Kira-kira enek ora wong sing model ngene iki? Ora enek. Tetane golekne katul barang wae. Ora wajib zakati nek ditukokne. Ngono, jadi jan iki asli diculne. Wis kaya dia diculne nek alas kae. Niku ya angel, Bu. Bu, wis saiki tak dudohi siji mawon. Nek jenengan ngingu wedhus, wedhus diumbar. Niku mengke 40 wedhus. Awal mukaddimah nisope wedhus niku 40 wedhus. Niku mengke wajib dizakati. Di wedhus napa mboten? Lah randuwe, ora usah diterusne nekno ya. Oh nang duwe. Lah iki lho angel, wedhus niku mengke diculne. Diculne niku teng alas. Kon mengke diculne nek duwene wong, Pak, ora wajib zakati. Ngono ki angele. Jadi ini pangapunten ono teng Malaysia duwe sapi 1000. Kok digolekne karyawan ditukokne pakanan, Pak, ora wajib zakati. Niku mboten wajib zakat sapi. Cuma kok nek dhewe wae tujuane nggih ngligerne dhuwit ben supaya badi mengke wajib zakat, tapi zakat perdagangan. Ngono, cuma ngono tok. Pun ngeten mawon. Alhamdulillah niki zakat mungkin nek jenengan mboten paham tanglet malihna ya Bu ya. Niki enten pertanyaan. Wacane lewat WA. Tanglet teng kula kok ancene. Terus ken jawab. Ngeten pertanyaanipun apabila rakaat terakhir ada imam waktunya tahiyat akhir berdiri dan setelah diingatkan makmum dia langsung duduk tahiyat akhir sujud sahwi langsung salam mati pisan salam gimana menurut hukum apa sah sholatnya intinya ngeten pangapunten enten imam pas nalikane sholat tahiyat akhir seharusnya kan tahiyat akhir enten lagi ngadeg maknyuwat apa tuh ya maknyuwat nih yo ngadeg jejeg dieling nih subhanallah ono ge berhubung dieling nih langsung dorong nih ono lho Bu dorong nih ban dorong terus tahiyat sujud sahwi sholatnya terus pundi di sholatnya mboten sah soalnya nyapu wis ngadeg jejeg
Ngaten wis ngadeg jejeg. Nek ngadeg jejeg ngeten, pangapunten. Amane Allahu Akbar, wis ngadeg jejeg ngeten iki. Buri subhanallah niki. Wis kadung ngadeg kok wis kadung ngadeg ngeten iki tidak boleh mengke balik neh. Ora oleh balik neh. Dadi pundi terusne ae. Terusne ya maca Fatihah, surat, terus ya ruku', terus ya i'tidal, terus ya apa iku? Sujud, lenggah, bareng ngono tahiyat akhir. Bareng ngeten tahiyat akhir. Dadi wis kadung kebablasan ngadeg jejeg aja balik neh. Ngoten lho nggih. Lah kecuali nek ngeten. Allahu Akbar, subhanallah, kan urung ngadeg jejeg. Nek dereng ngadeg jejeg balik neh ora apa-apa. Heeh, soalé dereng ngadeg jejeg. Pun. Terus pundi? Lah ngono lho, tanglet jenengan Bu. Lah makmume piye iki? Makmume piye ngono ya? Imame kan ngadeg. Lah iki lho kersane jenengan ngertos. Pangapunten. Jadi nek imam sing wis ngadeg Allahu Akbar jejeg. Padahal jenengan wis yakin lho, yakin mamane salat ngisak 4 rakaat. Ngoten iki, ngadeg maknyat jenengan wis yakin. Jenengan aja melu imame. Oh, ngono. Lah aku kae bingung lho, Pak. Bingung wae, aku ya bingung. Lah piye imame wis ngadeg lho ya, ngene iki. Ya aku ya piye ngadeg apa tahiyat? Ngono ta ya. Melu imam apa karepku dhewe, ngono ta? Nah, imame piye? Imame ngadeg jejeg, makmume des pundi? Lenggah. Aja nuruti imam, aja ngetone imam. Soale imame wau niku klentu, Bu. Ngenteni mawon ngentosi, imame ben diterusne. Ngono. Terusne. Bar ngono imame melu tahiyat, jenengan ya tahiyat kan ya? Tahiyat, imame salam jenengan melu salam. Iki nek jenengan kanten, nek jenengan ra kanten, pamane pintus pundi imame ngadeg jenengan tahiyat salam dhisik mawon. Tapi jenengan ora entuk fadilah jamaah. Bu, kanten apa mboten? Kanten, tenono ae wong sak rekaat ae. Lho iki penting lho ya. Kula natos ditangleti ngeten iki, bubar jamaah. Jamaah bubar, Pak. Bubare nyapa? Aku ndi yo? Aku ndi bingung kabeh. Alah bubar akhire. Lah terus pundi? Pangapunten, dadi nek wau tak baleni imame ngadeg, wis ngadeg jejeg lho nggih. Ngadeg jejeg, elingne pamane dhek duwe keyakinan marang ibu. Utawa dhek lali wis kadung ngadeg, ya wis aja balik neh. Terus nih mawon, terus nih maca Fatihah, ya surat, terus ngadeg, ngoten nggih. Terus wau niki tahiyat. Kaya sak rekaat. Ngoten. Pun, bareng ngono pangapunten. Pangapunten niki mengke kan tahiyat jenengan ngenteni ben entuk fadilah jamaah. Pun paham Bu nggih? Nek ora kanten jenengan salam dhisik ra apa-apa. Cuma ora entuk fadilah jamaah. Pun ngeten mawon. Jadi nek kelebihan iki jane imam iki gandene sujud sahwi. Gandene sujud sahwi. Lah makmume piye? Makmume niku melu jane. Apike melu. Saene melu sujud sahwi. Tapi daripada bingung wis ora sah ae. Daripada bingung makmume yo bingung piye aku melu ora yo ngene iki yo. Wis rasa sujud sahwi. Bu, paham gini iki? Terus malih tak tambah kedik doa kunut. Kadang ini doa kunut kae. Jadi wis Allahu Akbar. Seharusnya wae niki kan doa kunut delingne makmume. Subhanallah ngono. Dhewe wis kadung sujud. Terus balik neh. Lah iki lho batal mengke Bu. Bu. Kok mentelengi aku to model iki. Ngene iki ora dipraktekne pangapunten Pak Haji nggih. Contoh wong doa kunut kan sunah. Doa kunut iki sunah, ora wajib. Jadi Allahumma hdini lho. Kan doa kunut. Imam iki lali ora doa kunut, langsung celurut ngono kuwi. Celurut langsung sujud, wis teko sujud.
Lemburi subhanallah, subhanallah. Imame bingung, piye ya iki? Piye ya ngene iki? Ngadeg ae wis ngono iki. Batal imame. Nek imame batal, Pak, imame batal. Ya pangapunten, jamaah batal kabeh. Batal kabeh. Iki makmum nek ora memisahkan diri. Ora ngene, aku tak salat dhewe wis. Ora ngono. Iki salate melu batal. Ya Allah. Bu, ya penting perang ini iki. Penting. Jadi nek wis subhanallah wis sujud aja balik neh. Ngeten, kecuali nek sik separuh ngene. Subhanallah mburi ora doa kunut. Ngadeg ra apa-apa. Soale urung sujud. Oh, alhamdulillah. Cobi enten sing tanglet mbok pilih. Jadi sholat iki nek wis kadung jejeg wis kena rukun, aja balik neh intine ngono lho Bu ya. Wis kadung ngadeg jejeg aja balik malih. Nek balik neh mengke tambah batal salate terus ae. Terus niku mengke nek berhubung berlebihan diganteni sujud sahwi. Bahasane iki napa? Iki sujud sahwi iki lali tak tutup ya sujud sahwi. Ngono, alhamdulillah. Oh, niki penting di masyarakat nek jamaah. Soalnya kok nek orang ngerti kabeh padha budher kabeh. Terus napa mboten? Contohnya makmum mau niki, aku ngadeg apa ndorong ya, aku ngadeg apa dorong ae. Jenengan nek kebelet ora betah ndang salam ae, tapi ora entuk fadilah jamaah. Nek sajae wae niki jenengan tek wekdal enteni ae karo lungguh kono. Lungguh tapi tahiyat lho ya. Aja lungguh terus suwi lo ngene. Tahiyat ngenteni tahiyat ngono. Karo maca-maca apa lho? Lah aku tahiyat wis cukup lho Pak Hamid Masjid maca apa neh? Tahiyate dibaleni neh. At-tahiyatul mubarakatus sampe Hamid Masjid urung cukup Pak baleni neh. Aja meneng nek iso Pak. Tahiyat ae. Carane ngono nggih. Alhamdulillah. Pun enten sing tanglet mbok pilih. Sampun Bu nggih. Alhamdulillah tambah ilmu, mula ngaji iki penting. Wong ibadah butuh dipun ngilmoni lho ya. Ora syukur ngilmu, ora syukur ibadah tapi dipun ngilmoni. Pun ngeten mawon donga dinunga muga-muga sing rawuh niki keluarganipun sedaya mawon pinaringan sehat waras. Rezekine kuwatah barokah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina من خير أمور الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.